Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la ilaha illa huwa as-salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in amma ba'du. Kebareng ngatur nepete keluarga Bapak Suryanto sakeluargaku. Matur sembah nunggi di Medan. Para tamu undangan ing saben pilenggah ing dinten sakmenika kula sakunjuk saking keluarga ageng Arista Musik badhe sowan dumateng panjenengan sedoyo. Maringi panglipur ugi mangayu piyagyo ajatipun bopo Suryanto sakeluargo dini ajatipun walimatul nika ugi bareng walimatul hita putranipun bopo ingkang kan ajat mugi-mugiyo ingkang tipun hitan datu so ingkang lari ingkang soleh datu so lari ingkang migunani berbakti dumateng tiang sepah kekaling katuren ingkang nembingi mawon ugi nikah mugi-mugi tetesu keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah ugi tetesu keluarga ingkang berbahagia ugi tetesu keluarga ingkang kathah rejekipun enggal diparingi momongan ingkang soleh-soleha dinten sameniku enjang saniki kula sakojo saking keluarga ageng Yu Arista sowan dumateng panjenengan ugi keluarga ageng Bapak Suryanto sakeluargo dene seberapa dumateng Bapak Kapolsek Purwonegoro Bapak Lurah seperangkatipun desa Petir ugi seberapa dumateng para sepuh pini sepuh para seniman seniwati desa Petir Periki matur sumandungun kula injang sameniko pada suan dumateng panjenengan paring panglipur mbak pilih samanggi kula sak kunco sak keluarga ageng saking Yu Arista kata kledin melupun antur kula maringi panglipur dumateng panjenengan kula nyuwun agung sumatera kata ingga sama niko kula sarengen Elista Audio Sound System ugi kalian DBS video setting saking telatan Banjar Negara Susukan ugi sang sama niko kula badi kenalakan setengah-setengah warung gowati ugi artis ingga putun sampun buatan asing paling
Ingat setegal monggo setegal setegal para gawati ugi penari lengger. Sing urung sepit sapa ngaceng deh. Iya, mangke daftar ya. Daftar sepitin yang tukang suling ya. Iya. Gelem kae lek lumayan kowe dadi bidan mantri nang kene iki. Iya, tapi mantri apa dhisik? Suntik wedhus. Monggo dhewateng di Denit. Jengkar wonten tangga. Setunggal kula kenalaken dingei goyangan. Ayo para kiye, waduh pengantin sepite, aduh ser pokokan Mas Wahid, ayo ra edek sedengan ugi mege, dek Cindy jaga Gojeng ikat tayo sarangan Yorista cegar ugi galan yuk Siti monggo cegar ngaturaken salam pambuka kangge panglipur dumateng keluarga Ageng Bopo Suryono ugi Ibu Karsem ngaturaken salam pambuka saking Yuk Arista ingkang kang kerja sarangan Elista Audio BWS Video Shooting salam pambuka setunggal monggo ngaturaken kangge panglipur dumateng para kanca tamu ingkang sampun menenggak matur sepaduan salam pamit ibu saya Yu Arista. Yeah.
syukuran kula paringi.